Kerajaan Pasir Batang, urip sawijining raja asmane Prabu Tapak Agung. Para raja wis tuwa, Permaisuri mikir arep nyerahke tahta marang salah siji putrine. Wis sawetara dina ora ketemu, kok katon surem, ana sing bisa tak tulungi? Kaya piye Dinda, kene wis ora enemane tambah loro-loro, ora bisa nindakake tugas minangka Raja Pasir Batang. Kaya arep ngedunake tahta. Kula inten ugi kanda, nanging kula bingung kudu milih Purbararang atau Purbasari. Sawise mikir babagan owah-owahan tahta, akhirnya Prabu Tapak Agung masrahake tahta marang putri ragile, yaiku Purbasari. Nanging putri pembarepe yaiku Purbararang rumangsa cemburu lan iri marang Purbasari. Wonten pundi to dhewe kula? Apa ora padha reti lek aku lagi kesel? Nggih, ngapunten enten napa Putri? Enggal-enggal kirim kabar Allah iki marang Raden Indrajaya. Nggih Putri. Raden, wonten ingkang dipun kedah marang Putri Purbararang. Raden didhawuhi lunga menyang kerajaan. Nggih. Kanda, ayah andaku jelas ora adil. Mosok dhewe mulai milih Purbasari ketimbang aku sing milih Dewi Ratu. Itu rasa terus pakai luwih becik ini untuk ratu. Makane iku Kanda, apa sing kudu kene lakoni? Iya yang kene metu adimu. Akhirnya ketemu dukun sing sekti asmine Nyi Ronde kanggo jaluk ramuan. Apa sing sampean karepe menyang rene Purbararang lan Indrawijaya? Tolong gaweake ramuan kanggo ngutuk Purbasari. Campuran ramuan iki ing ombene Purbasari engko wonge bakal entuk penyakit sing aneh. Komponen perak iki kanggo upahmu. Satekane ing kerajaan, Purbararang dheweke nyampur ramuan saka Nyi Ronde ing ngombene Purbasari. Ombe yo aku sing kanggo kowe. Matur suwun, Mbak. Mbak, ana apa iki? Awakku kok kaya jatuh banget. Kok kowe dadi buru-buru pawek ngono? Apa iya kowe kena kutukan? Aku kudu ngomong ning ayahanda lan ibunda. Ayahanda lan ibunda, ngerti ya Purbasari? Iki akibat saka keputusane ayahanda. Sing wis musa hukum sing wis ana ing tetata. Iku mesti kanggo aku, ora kanggo Purbasari. Para leluhur pasti luka. Ora saben menit, ora mau Purbasari, nanging kabeh kerajaan iso wae kena kutukan. Ya wis, kita kudu ngasih nang Purbasari. Iyalah kangge kapan kebaikan kerajaan mesti Purbasari diasingke saking kerajaan. Yen kuwi paling apik, Purbasari rela tentang kerajaan sebagai tangan Purbararang. Akhirnya kanthi ati sing abot, dheweke mutusake nganggo ngusik putri ragile Purbasari menyang alas supaya kerajaan ora kena kutukan. Sabar ya Tuan Putri, semoga Tuan Putri selalu dilindungi oleh Tuhan. Matur nuwun Nisari wis ngatno aku. Sauntara kuwi, kerusuhan dumadi ing kerajaan amarga sifate Purbararang sing ora wicaksana marang rakyate. Kerusuhan dumadi ing kerajaan amarga sifate Purbararang sing ora wicaksana marang rakyate. Ratu, sampean nyiringi kita butuh mangan. Kita tulang dina durung mangan. Monggo sampean njaluk pangapunten kangge menehi sekedhik manganan. Apa kowe ora iso mandiri? Kok iso-iso ning njaluk Man Ratu? Dayang, usir langsung ngarepku. Nggih Putri, tolong Monggo aturaken madheng iki marang Putri Purbararang. Aku ora ngeterake saiki. Ing dalan menyang alas, Dayang Sari weruh warga pada kumpul. Hebat banget ya, iku Ratu Purbararang. Sampeyan apa lagi pada ngerti ta?
Iku pengejahat sapa dhisik ati Purbasari. Iya, bener kayak Prabu Tapa Agung luwih milih Purbasari ketimbang Purbararang. Terimalah Tuan Putri, kula gawake panganan saking kerajaan. Matur nuwun Nisari. Nalika menyang perjalanan mriki, kula dinuake para warga lagi ngeluhake sikap Ratu Purbararang. Oh iya, kejadian apa? Warga-warga lagi luweh, tapi Tuan Putri Purbararang Oh iya, ana kejadian apa? wong-wong lagi dobat. Persediaan manganku ini seono. 16 ki jam 4. Nggih, Ora Tuan Putri. sing B. B jam 18:30 tekan ndi? Jam 18. Iki sempal ijo. Sapa kowe lagi ganggu aku? Tuan Putri, Kowe iso ngomong lho. tenane aku manungsa, tapi yang mergo aku nglakoni salah, jadi lutung ing hutan. Oh, dene nasib. Aku yo kena kutukan jadi guru kerupas. Kejaba kowe tak celuk utang kasarung. Utang artine kerah, lan kasarung artine kesesat ing hutan. Apa jenengmu Putri? Celuk aku Purbasari. Oh, iya Putri Purbararang. Aku mau delok kowe lagi kowe. Awakmu gelem ra mangan kita iki? Putri, jajalo tanganmu basah nggo banyu iki. Wah, ada tenan kutukanku iso ilang. Jajara utang sapa ngerti kutukanmu iso ilang. Aku ora iso Putri, kutukanku abadi, kutukanku bakal ilang yen aku nemu cinta sejati. Wih, Tuan Putri, kutukanmu sembuh. Kutukane ilang. Ya iki gara-gara utang kasarung. Tapi Tuan Putri, mesti bagus kalau ngarep Tuan Putri. Pikir Tuan Putri. Nggih, tapi kalau di syarat, utang kasarung kudu mlaku karo aku teng kerajaan. Pasti Tuan Putri. Ayo, mlaku bareng. Ya, Putri Purbasari sudah kembali. Ayo ya Putri Purbasari. Basari, kutukanmu terus ilang. Nanging ora semudah kowe balik ning kerajaan Kasuban iki. Aku duwe siji persyaratan. Kene kudu adu kegagal nek